Ayo testing testing. Jane iku dipenek to rek, Pak? Hah? Dipenek mudhun ora? Enggak usah. Tokno ae malah pegel ya. Oh. Lah kita anggere direm kudu jentret ae yo. Dadine ngundang jentret ini. Nah, Jadi sak rekam iki sampe. Jadi wis pokoke terus dina wis mudhun dhewe ya. iya. Lanyah lho, lanyah. Alon-alon lah, penting kelakon. Ora dadeh. Iya tono ae gak pegel ngono. Banyune rada kagengen bolos. Jaluk leren. Leren selang. Istirahat.
Yen be angok kagungan banyune. Baterainya mentek. 10%. Malah pegel lho unek. Lah direm iku apa jendet ae ngundang jungkal. Lho, mbok gopleng mbok penek kok mlane jendet dek. Oh. Angger 12 yo mbok totno ngono gak ada. Sinau karo Pak RT. Lagi pisanan Adik. Wis. Ping 3 ping 4 darah. Wis roh. Wis roh celahe sithik-sithik, Dik. Aku tak bali Pak RT yo. Baterai ku entek. Oke. Sesuk maneh. Nggih. Bali bolo. Oh. Jaluk leren tar ae, mati wis jaluk leren. Soale wis karek ngratakno tok. Lewat kene pulat kono. Padha ae. Lewat kene lah. Wis ora celahe. Oh, iki lagi pisanan. Wis ping pindho, ping 3 ngono ya. Wis ora celahe, wis penak. Gimana ora roh tak ponek kuwi lah pogel ning tangan. Iki baterainya entek iki, ayo mulih. Balik dhisik. Dicas dhisik HP ini. Tuh. Dicas dulu. Hup ya. Oke. Matur suwun bolo. Wis. Melu aku penelusuran ning sawah laktor. Jajal melu laktor. Ben rasane laktor sawah. Tapi yo menggeh-menggeh jane. Pancen yo ora taune yo dadine menggeh-menggeh. Nek es kulinane yo. Sepenak. Cek pisanan malah ora rasane loro kabeh. Ora rasane. Iki mau sing terakhir iki mau wis ras celahe, wis ras carane. Piye menggo enggak kesel piye. Dulu. Siap, Bu. Dadine sepena. Oke. Matur suwun. Cukup. Dino iki sesuk teko info Pak RT maneh laktor ning ndi. Koyo di toto maneh. Oke, bolo. Selamat berpuasa. Semoga puasanya lancar sampai akhir bulan. Gila poso bolo. Ora poso jane rapate menggeh-menggeh ngene mergo iso ngombe. Kira iso ngombe. Ayo. Wes. Assalamualaikum. Aduh. Lelelele. Iki ana wong amen sawah. Pelek. Alah, njajal sinau laktor Pak RT. Ngonten karo jajal sinau laktor. Kayak ning YouTube. Lah nggih. Wis ra bolo kene. Sudah ngerti nek aku tukang ngonten dadi kok ora diarani wong bento. Omongan dhewe terus dalan. Yes yo, kayak Pak RT dilanjut nih. Rong bar soalnya. Bateraiku wis entek mari yo. Ora bateraiku rantai tak terusno. Ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.